tujuan kula matur koyok ngeten niku niku napa? Mergo kathah akhir-akhir niku tiyang sing boten paham thariqah. Gita, niku kadang-kadang niku gak ada celtuan-celtuan. Dikongkon apa nak thariqah? Dikwenta apa karo guru-gurumu thariqah? Ola apa katik dikongkon koyok ngono? Ola apa katik gak dikongkon koyok ngono? Wong iki munggu Gusti Allah. Gak apa-apa kok. Katik dikongkon ngene, dikongkon melek bengi, dikongkon ojo senden, ojo ngono, dikongkon mute. Iku lak podo wae iku ngaramno apa sing dihalalno Gusti Allah begedut. Ngeta. Niki kathah napa mboten? Ngeta. Coba. Niki mergo niku napa? Nyangkut dateng dateng aib. Ngeta. Seserah sampean sakniki resepe niku teng sampean. Sampean kepingin swarga napa kepingin Gusti Allah ma'arrafikul a'la? Nen? Nen? Kepingin apa? Mak entuk Gusti Allah napa malih kumpul karo ar-rafikul a'la jelas kok bakal manggon nang swarga kok. Mak manggon swarga durung tentu kepanggih Gusti Allah. Terserah sampean sak niki. Sampean dadi napa? Ya, sampean niku milih taman kanak-kanak napa? Pilih pun mahasiswa. Ya, wa anna ila rabbikal munta. Kepingin dateng Gusti Allah. Ayo. Eh. Kula ngomong tentang masalah aib. Masalah kalau wau nyangkut dateng ajrih dateng ngersani pun Allah. Napa dai pun Gusti Allah teng Al-Qur'anul Karim, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah taala ndadekno jin menungso niku gak ana maneh tujuane ibadah dateng Gusti Allah. Ibadah. Cuma mek wong sak jabane thariqah. Mboten pinter. Kepinteran mesti bakal nyeletuk. Ngapa sih diceletuk niku? Ibadat tok, zikir tok, nak masjid tok, gak nyambut gawe matek. Gede apa mboten? Niku mboten pinter, kepinteran niku. Niku ilmu kanggo wong teng planet mriko. Gede niken tenyeto kaya ngeten niku. Nggih ta? Ing mongko dhaipun Gusti Allah teng Al-Qur'an malih sampun jelas wa ana rabbukum fa'budun. Aku ki pangeranmu. Sing pancen ngotak-ngotik ngatur apa uripmu sampai besok fa'budun nyembah nang aku. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dipun aturi wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Kon ibadah nang aku Muhammad, aku ya pangeranmu. Sampai kapan Gusti Allah? Ya sampai mati. Kita wong pancen nang dunya niku pancen napa? Pancen gone aktif kok. Kita gak aktif, pensiun langsung masuk soge. Kita langsung lumpuh. Kita tetap kudu aktif. Lah terus sak napa sing dimaksudno ibadah niku napa? Sakjane niku napa? Melsani wonten ing segala hidup kehidupan. Kabeh mawon niku ibadah mek wong thariqah niku. Mboten enten bedane. Gita, ini kula omongannya biasanya penceramah. Lah ono kadang-kadang penceramah niku ngomong harus imbang antara dunia dan akhirat kepinteran. Gita, kata-kata imbang niku bedakno antarane dunia karo akhirat. Gita pun beten. Iki lho, beten ngeten dituruti. Gepun dai dai
Penceramah-penceramah harus imbang. Ya, harus imbang antara dunia dan akhirat. Kula tak matur, Ustaz. Saged imbang ini kudus pundi nggih? Napa malih sak njabane ibadah, napa malih sak njabane zikir, napa malih sibuk wong sembahyang kula mawon iku lho dikengken khusyuk kali Gusti Allah pun mboten saged kok. Ayo imbang nanti. Kon cukup endi timbangane? Hah? Azane gak dirungokno sing temen, sembahyange akhir. Yen apa mboten? Mergo sibuk. Repot. Monggo. Tapi imbang ono, ojo dawa-dawa imbang ono sembahyang subuh gak rong rakaat, sak rakaat bae, gak sak rakaat Fatihah wae. Wis gak Fatihah wae waktu rukuk sujud sing temen atimu nangat. Saged? Nggih. Omong kosong harus imbang dunia dan akhirat. Mboten saged. Gitu. Terus ya napa mek pun kaya ngeten niku pun jelas mek wong thariqah mboten enten istilah dunia akhirat niku mboten enten. Mek wong thariqah niku duwe definisi. Piyambak napa dhabite kullu ma yu'iduka 'ala Allah fa huwa ukhra wa ma yushhiduka 'ala Allah fa huwa dunya. Apa wae gak ilmumu, gak zikirmu, gak perjuanganmu, gak ibadahmu, gak apa mana dunyamu, mek dadek nokon gak eling menyang Gusti Allah, iku jenenge dunya. Senajan dunyamu nyambut gawemu nok endi wae, kon nglakoni apa wae, dadi apa wae, tapi dadek nondorong menyang Gusti Allah, iku jenenge lelakon akhirat. Napa kurang demokrasi? Torekot. Ya. Mboten kena di monopoli. Nggih ta? Mboten kene, kabeh niku monggo. Lah nek sampean di pengertian monopoli, napa sampean mboten saged ngarani wong tukang becak niku wong soleh? Ya. Napa sampean mboten percaya yen enten petani niku minangka waliyun min auliyaillah? Ojo sombong. Nggih napa mboten? Lah sing dadi omongan thariqah niku napa? Sing ditakokno kon niku dilungguhno endi karo Gusti Allah. Dadi yo kiai, dadi yo alim, dadi yo pemimpin. Nek sampean kali kula niku mboten dilungguhno karo Gusti Allah, niku padha wong sing gak diridhoi karo Gusti Allah. Ake penyakite. Nggih ta? Sampean petani, tukang becak saanane ngono ngene, monggo. Tapi Allah Ta'ala sing nglonggokno sampean iso dadi wali ni Gusti Allah. Cuma saiki sing dadi pitakonan, napa niku pejabate, napa niku DPR, napa niku sinten mawon sampean takono. Sampean niku cuma kepengin dadi DPR teng dunya, napa DPR besok teng akhirat? Sampean takono. Kula kepengin DPR ya kepengin parek karo Gusti Allah, ya gak ngono bedhe-bedhe. Dilonggokno. Ngeten mesti niku. Pun nggih, dadi kula baleni napa? Aja diarteni ibadah. Tragedi hidup niku napa sih? Masalah yang paling besar menghadapi hidup dan kehidupan niku napa sih? Oke, ya. Ya. Cuma lurut tok. Ya apa memposisikan mendudukkan dirinya waktu dekne iku nrimo keturutan peparinge sangka Gusti Allah, terus ya apa mendudukkan memposisikan dirinya waktu dekne gak keturutan penyuwune karo Gusti Allah. Iku tok mawon kok. Ayo ngene apa mboten? Kon seneng ya apa, kon susah ya apa? Wala tafrahu ima atakum wala tayasu ala ma fatakum. Waktu koniku diparingi ojo koniku lali, waktu koniku gak keturucan ojo putus asa. Niku tokok tragedi hidup niku bainal basti wal gebedi. Nek cara wong thariqah antarane waktu jembar karo nopo? Karo kepepet.
Nek, wong salah satu ismun min asma'illah, salah satu sifatun min sifatillah, al-ghabit wal basit. Allah Ta'ala kapan-kapan paring jembar, kadang-kadang Allah Ta'ala paring su. Kula kali panjenengan mensikapi niki wong thariqah niku ya napa? Ngira nek kepengin dadi wong nang akhirat lho. Ya, sampeyan kepengin dadi wong napa wong-wongan? Ngen? Niku mawon. Nek wis kis dadi wong, mes dadi wong kepengin di wong napa mboten? Kepengin dianggep karo Gusti Allah, kari umat napa mboten? Niku mawon. Nek wis kis dadi wong, mes dadi wong kepengin di wong napa mboten? Kepengin dianggep karo Gusti Allah, kari umat napa mboten? Gapi kok ana wong gak diwongno wong niku jrangkong jenenge niku. Nggih liwat ngeten gak direken. Nggih wujuduhu ka adamihi. Ana gak ana padha bae. Nggih. Nggih. Lek teng mriku wong thariqah. Lah niki ingkang kudu dibahas niku. Ya napa kula kali sampean nglunggukno tragedi hidup bainal basti wal ghabti. Antarane waktu seneng karo susah niku ya napa? Mugi-mugi pinaringan dawa umur saged kempal-kempal malih, saged nopo wicantenan malih, saged sami-sami sowan dateng ngersanipun Allah kumpul ma'arrafikul a'la wonten ing ngersanipun Allah. Amin Allahumma amin. Kon ibadah nopo sing jeneng ibadah niku? Sampun sering kula aturno. Sing jeneng ibadah niku mek cara wong usul. Sing ngerti usul. Napa fi'lul mukallaf? Ta'ziman li rabbi. Ala khilafi hawa nafsi. Sing jeneng ibadah niku lelakoni uang sing ketatrapan, sing ketatrapan hukum kudu dilakoni. Tapi oleh ngelakoni mau nopo menulayani nopo apa sing dadi kepentingane awake cuma semata-mata ngegungno pangerane niku sing jeneng ibadah. Dadi mboten kepentingan, mergo mboten enten kepentingan napa dipun isyarahno dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wektal kula kali sampeyan niku salat. Napa kawitane dipun kengken Allahu Akbar. Allah Maha Agung. Jawaban kula kali sampean, nek pancen uwong sing temen madhep khusyuk menyang Gusti Allah, pancen sing agung iku Gusti Allah. Al Akbar huwa Allah. Nggih ta? Lah mergo pun ngeten genah jawabe. Gitu, nopo akhire dijamin karo Gusti Allah pinaringan selamat entuk rahmat barokah saking ngersanipun Allah. Nopo penutupane assalamualaikum warahmatullahi. Gitu, assalamualaikum warahmatullahi. Lu ngunuo niku lho mboten kok cuma cukup assalamualaikum tok. Dituntun malih dening Rasulullah diniati aku niat metu sangka salat lak ngeten ta nomor loro diniati jawab uluk salami imam yen apa mboten dipun niati napa nyalami nang uang sing sebelah kanan lu kurang napa toleransi niki nek sampean cilok. Nggih.
Lajeng nek pun assalamualaikum ngiwa dipun niati salam teng sinten di samping dateng tiang ingkang sebelah kiwa jenengan juga jawabi. Lah noleh teng sampean ta mau niku. Assalamualaikum warahmatullahi. Lha ulo salam. Gitu lah. Sapa niati aku yo ulo salam yo jawabi. Lho coba. Assalamualaikum warahmatullahi. Kita aku yo uluk salam yo jawabi wong kon mau yo uluk salam yo nganan kok nang aku kok lho ngeten se enten malih diniati yo uluk salam nang para malaikat wa ibadillah niki enten napa niki sing gaib niki lho sing boten weruh niku lho kita kira-kira ya napa niki pun iso sembayang napa dere. Nen, nen, dere, coba singakeh ni ku dorong, geta singakeh ni ku nopo, singakeh ni cuma ngelakoni sembayang, si dorong jumeneng noso, si dorong, Allah cok mana noto hati ni, wong noto dohir ni ku solu kamaro aitu muni usol limawan pun bingung, ayo coba kekan keluar nate. Tenggriki coba kok tak kepingin beruh ya apa sih sunate niku Allah ngeten napa ngeten benggang napa rapet nah coba kita sik bangsa anggota badan mawon pun kula kalisan krepo nek pun ngeten iki ya napa teng tengah napa teng nyus ndukuri udel napa ditekek teng ati nek pun ditekek teng ati niku ya napa tangane ngeten napa ngeten loro napa siji ya. Ya, pun saya sembahyang apa cire? Dalil toh sembahyang gak iso. Kita angin kita top monoto meripat. Gena apa beten? Sus noto wati, noto sing diwojo. Wong tarikot niku beten wedi teng kemuripan niku. Kita kira-kira wong sembahyang niku merem apa melek? Nen? Kan? Mel? Lo kadang-kadang nopo kok merem? Mergo keganggu, ngeten lo. Asal ini ku melek, sunate ini ku melek. Sing penting ojo nang dukur. Mekon sampai nang dukur, fatahtiful abusor. Apa daya pun hadis bakal dijambret, ditarik kekuatan meripatmu. Ini kadang-kadang sampai loro moto, sampai mboten awet, kita mboten terang. Niku enten nopo niku, enten sing secara batin niku mergo nopo, mergo biyen waktu sholat niku nopo gelek tolato, gelek nang sampean tidak teng hadis. Ini lah penyakit moto, kita sunatnya niku melek, didilok nggone sujud. Gena pambeten nggone ruku malah waktu sahut niku asyhadu anna ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad kongkot napa sunate kongkon dilok tangane nok salat mawon dikongkon dilok kenyata kok ana wong tarekat tidak bisa berjuang wong tarekat tidak bisa bersama-sama kepinteran gena pambeten gak pinter niku kepinteran. Wong dudu ahli ini kok ngomong. Nggih ta? Pun nggih. Dadi niku takwa. Ibadah niku napa dasare niku takwa. Takwallah. Dasare takwallah niku napa? Al-wara'. Sayyidul amal al-wara'. Kaipun Kanjeng Nabi napa takwa niku wara'. Napa wara'? Niku ngatinga. Ngati-ngati ngeman nyayang timbul ngati-ngati gitu gaya apa wong ilmu ni ake zikir ake ibadah ake tapi gak nyayang gak ngergani gak ngeman karu awake gaya apa kan ini ku takwa makanya takwa ini ku modal utama nek cara teng Quran niku napa dipun dawuhaken napa mulai wong biyen-biyen niku napa wis pun diaturi takwa dening Gusti Allah walaqad wassayna alladziina utul kitaaba min qablikum wa iyyakum
anittaqullah. Nggih, dikongkon takwa. Gitu. Napa takwa niku? Napa cara sampean sing sak mriki niku napa takwa niku? Ayo coba. Tak pun gelek ngaji ta. Wong kadang-kadang niku tong khutbah niku napa? Sidang Jumat yang berbahagia. Ah gitu. Dia enak-enak no. Nggih napa mboten? Ya ya ibadallah, ittaqullah. Napa sing jeneng takwa niku napa? Waduh. Sing jeneng takwa itu melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Yang apa gara-gara? Setuju apa mboten? Ayo niki pemilihan langsung. Nggih, pemilihan langsung niki, nggih, mboten tutup-tutup, transparan. Kok niku disenengi apa enggak? Ayo wis. Nggih ta? Tapi senajane disenengi, nggih ta? Saja no wis longgo no MPR DPR mek kenyataane no lapangan niku lali gak eling amanate ya kudu dipecat niku panjenengan nggih mergo gak ono sing maksum niku gak ono sing maksum niku namung para anbiya wal mursalin para al malaika nggih ta mek jenenge menungso niku mboten enteng sing maksum nggih ta kenek dicukuk ya kenek ditolak. Kenek dilunggukno, ya kenek didodokno. Nggih napa mboten? Pun ya napa kira-kira niki pemilihan langsung yang dinamakan takwa memenuhi perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Ya napa kira-kira? Nen? Setuju? Kula sakniki sembahyang, kula sakniki ngaji kali sampean. Tapi kula niku teng sing diji bener sing napa bener insyaallah tapi ati kula niku mboten niat teng Gusti Allah mergo kula niku enten sesuatu kepentingan kira-kira niku takwa napa mboten nggih sembayange bener ngajine bener zikire bener pancen perintahe Allah pancen nglakoni kersanipun Allah tapi atine punya maksud tertentu sing kaya aib-aib sing wau kula sebut niku sing niki jeneng takwa napa tahu tawa kan ya niki kudu ngerteni mboten cukup aja ketipu. Nggih ta, di samping melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, nek jerone atine ana husnun ni sing apik niate. Lah ngeten ta, layyana lillahi luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Pengorbananmu daging getihne korbananmu iku kabeh. Napa? Gak bakal iso tarik menyang kula. Gitu. Kecelalu melalui takwa. Ma huwa takwa? Nek cara al-Imam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma sing dimaksud takwa niku napa? Husnun niyah. Kan nggih, kan muga-muga pinaringan dawa umur, pinaringan istiqomah tumakninah. Napa fi ta'atillah wa ittiba'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wal ijtima' wal iqtida' bi ibadillah as-solihin bi ibadillah as-solihin bi ibadillah as-solihin fa insyaallah ala ridha wa husnil khatimah fi ad-din wad-dunya wal akhirah amin ya rabbal alamin.